Tumawur mangawur murahan tengaraning ajurin mungkur ya Wah!
Gatang, gatang, gatang. Gatang yo, gatang. Kurawa siap le. Angkat tangan. Angkat tangan. Angkat tangan. Antar angkat tangan. Angkat tangan. Pripun man? Bongko kok le. Aku kok etan mlayu ngulon ki Pedhok Antasena nyandi mbah le ngene. Ora nyandi ndi kok le, kuwi angkat tangan. Ngaku tunduk nek karo cah siji kuwi tunduk. Kok lekek iki dithik-ithik. Aku mlayu ngetan. Nen nggon cerak ringin lor kuwi lho, anu etan kuwi. Aku iki cah iki begogok karo udut nyanti mbah. Angkat tangan, titik-titik. Aku mlayu ngulon neng cerak gapura ki malah neng rokok. Tak kira Antarja ku ya angkat tangan. Wah, mungsuhe sinten? Bocah Pandhawa akeh kok le. Setyaki ya enek. Werkudara ya enek. Gatotkaca ya enek, Antarja ya enek. Wah. Ampun samar. Mangale kula tandangane. Ya, tandangane le. Antarja, Gatotkaca, Setyaki, Werkudara. Kaya aja sumbar sungaran kunakan Drusasana kempit gembrek-gembrek kowe. Drusasana maju, Drusasana maju, Drusasana maju. Ayo le, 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 ayo le. Setyaki iki. Iya, Kakang Drusasana arep apa? Wah. Mundak nyrimpet-nyrimpet ku. Nggonku bakal lumaku teko ana Madukara. Gayuh Dewi Manuhara mingkata. Besok ora gelem, saiki ora gelem. Wah. Tunjong
Man, Setyaki kalah man. Dlang tak Tersasana menang. Tersasana menang. Tersasana menang. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Nah, ora urut iki Cak. Nyo sirah le, nyo geger, nyo dodo. Yo. Tersasana menang, tersasana menang, tersasana menang, tersasana. Hai! Narpati Karnawa sayun-ayunan monggo ing rata manik Kusir Prabu salya tanding kurang prayitna pedha janggane wah Antarja Werkudara Setyaki Gatotkaca kowe kena gemblung kena semekah-semakean janji ngawangga ora ana nek ngawangga aja semekah-semakean konangan raja ngawangga remuk rempu dadi remukan kowe barat Dlang tak Setyaki kowe aja gendhong ku malungku ngadol wani bondo kendel ayo nek le tuwa metu ki darep ngopo kowe ketoken budimu Dlang Gatotkaca kowe besok patimu eneng tangane raja Ngawangga. Ngerti ya? Wong tuwa metu malah mentel mripat ki. Galek apa? Antarja. Setyaki wae mundur. Gatotkaca wae mundur arep apa kowe? Alah, upil apa? Duh. Wah! Minal aijin wal aijin Pakde. Wah, edian balal. Jedul.
Muduna monggo. Muduna monggo. Ya. Ya. Kurang ngajar terang. Ya. Ya. Iya. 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 Wah. Bocah kaya malah nggo wayang tak. Oh, dasare. Werkudara melu maju. Katut kaca ning dhuwur Antarja ning ngisor Sestyaki ning daratan. Kowe urung tau golek pangrungu kulak kabar nek sekae nganten Kang Mestina kuwi duwe suhu sing kaya aku iki. Wes genah calone Manuhara dadi bojone Lesmana kuwi genah. Sebab apa aku duwe aji pengasihan. Upama sapa wae sing pengin duwe aji kaya aku meguru nyang aku. Sapa sing seneng karo cah wedok, contone seneng karo Gilang. Kira-kira Gilamoh. Wis percaya aku, nek Gilamoh karo kowe Gilang nguyuh nek ngendi etutno. Engko lemah sing bekas duyui Gila kuwi kukupen gak nyanggon aku. Ngerti ambone dina-dina ora kencut karo wong. Antasah, kowe kemelinti peh kowe cah ning bumi. Gatotkaca kembelo kowe cah ning dhuwur. Lah. Iki lho. Kowe urung tau ngerti pendhita duwe welat pring wulung. Welat pring wulung iki Digdaya kuwasa Pranawira Jayeng Palugon. Welat pring wulung yang tak sembah ping 3 ora iso mateni Antarja. Gatotkaca Setyaki Werkudara dudu gamane Wira Pengil. Welat pring wulung. Welat pring wulung. Caulatno kridane welat pring wulung. Urarane kalah tanding karo cah Pandhawa. Weh, nganti mau. Nganti mau. Tanjir iki sapa le nyuthik mau. Wah, genah Antarja. Cuthik kok ngisor. Iya. Gedruk mesti jedul. Weh, lah ora iki cah. Iya. Ayo, gonyang bumi.
Ayo, gonyang bumi. Ayo. Purwaganti. Kula wonten dawuh. Wah, tak sawang sing lamar Manuhara ora mung kowe dhewe nggih. Ana nganten saka Ngastina, ana nganten saka Ndarawati, ana nganten saka Mandura, ning ya ana nganten saka Jodipati. Nggih, ayo didhisiki wae nggih. Wisata ya wisata. Rumangsane aku ya melu nglamar. Mongko sejatine aku sumpek para kahanan donya kaya ngene. Sepira ayune Manuhara. Manuhara ki ya mung wong, ya mung anak jlamprong. Ning saknyatane akeh wong kang padha ngayunke karo Manuhara. Bejamu Manuhara, bejamu. Sansaya dalu harara sabira kang lintang gumedhap Desonya tengah wengi
lumrang gandaning puspita kariwaning pujiyani mara ong sang tuwija wara ler swaraning madu bronto manlung sungsarining kembang dedep tidem perbawaning ratri sasa Darawa Sumanjir kamuryan tan kujiwa mawanisi manggep jeniting dalu siniwaka sangyaning dasih aglar ning Cakrawala minulat nglangkut parandene paksa gebegan saking kahing taranggana kang sumiwi warata tanpa warata sajagat raya ing ngamonten jroning laladan ing bali percabaan wonten salah setunggaling pandhita ndawek lelenggan nampi praptanipun ingkang wayah Sang Raden Antasena yen Nyilendra candrane persasat rinujet sekare gambir ingkang wonten ladaning pertapan sak dasaring banyu ya sak dasaring warih lah punika tawaran ingkang sinebat Sang Begawan Baruna ing atasipun kewan nanging pandhita ingkang kondhang kalo kengrat Sekti Mandraguna Panawira Jayeng Palugon dasar gentur tapane mateng semedine lenggahing Sang Baruna nampi suwanipun Kang Putra Sang Bathari Wrangayu tan kantun nampi ingkang wayah Sang Raden Antasena suwaning Sang Antasena Sang
Semar Sang Petru ugi ngadhep dhateng ngarsanipun Sang Begawan Baruna. Sidhem permanem tanana banek walang sanisik sawirana tan kang samlu mampah godhongan tanana kang samyobah. Ingkang kapiyarsa mongantun midhangetaken ucaping kula ingkang mensa ing waringin teka mangkono mujiring pangandika ingkang dereng kawya sing lesan. Sing sayuk sing rukun ya iya blung dung blung dung ya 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 pamedharing warsitaning ati
Cumantaka waniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah hinunggung weruh yen keh ngesemi hameksa ngrumpaka dasa kang kalantur tutur kang katula dinaleten rinuruh kalawan rire mreh danging sasmi Nger urang ayu ana parigawe apa nimbali marang anakmu aku urang ayu bapa kepenakno nggonmu lungguh ana ngarsanipun kaki ya Nger urang ayu wilujeng sowan kutupi aku antuk pangestune bapa mung bektiku wae kunjuk ya wis tak trima Antasena kowe Raharja Nger Antasena ya Mbah wilujeng tekaku mbah mung bekti kunjuk ya mbah ya Nger Antasena wis tak trima Kiai Semar kowe padha Raharja Kiai nggih wilujeng sowan kula Penemban keparenga kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban Kiai aku ora kuat nampa pangabektimu ya Kiai sebab panjenenganmu kuwi persasat Dewa Ngejawantah dadi wong ngabekti nyang panjenengan kuwi aku aja kok aku ngabek kowe ngaturke bekti marang aku kuwi aja nggih dawah sami-sami lho tole rungokno Penemban Kiai Baruna kuwi digdaya kuwi nek gelem Triwikrama dadi ula sak bongkote ngecal ning nyang aku tak caosi bekti ora gelem sebab mungguing Penemban Baruna jare aku ku Dewa Ngejawantah antek mono kowe anakku kok ora ngejeni karo wong tuwa aja meneh kowe anakmu ora mbok didik supaya ngejeni karo mbahne ilih dijeni karo ora iki mung kari tekane kok Petro kowe Raharja Petro nggih wilujeng Mbah urang ayu ana paridhawuh apa Penemban mara coba takon ana anakmu urang ayu anakmu kuwi pirang-pirang dina pulatane sajak suntrut pirang-pirang dina pulatane kaya dene ora nyenengake ati jane iki duwe karep apa mongko adat lupiyane ora kaya ngono kuwi lah kok dina iki antarane seminggu seperine pulatane beda marang mbahne Mara coba takon ana nggih urang ayu. Ulat mara sang urang ayu. Leres munira kamanungsan Antasena anakku nggir miturut ngendikane mbahmu kowe pirang-pirang dina polatamu sajak suntrut beda karo biasane
Antasena kowe duwe karep apa, duwe paminta apa, duwe penyuwunan apa? Ing atase kowe ibarate neng kaya watu ning kaya banyu Antasena gawe kowe matura marang Punibu Yenggara Antasena. Ora ana anak kang tak kutang-kutang iso mendhem jero mikul dhuwur nyang wong tuwa ya mung kajaba kowe. Siji-sijine anakku sing banget dadi lan gantilane atiku ya mung kowe. Antasena kowe nek duwe penjaluk apa nek duwe karep kowe duwe karep apa gage kowe matura marang Punibu Yenggara. Miyat langening kaleng yiwana gelar pandamun Caradinon. Lir kekonang surem sorotetan padang Bu Antasena apa? Mbah putuku ngerene ngopo? Ngene ya Bu, ngene ya Mbah. Aku eneng kene awor karo ibu, awor karo mbahku. Mongko kudune eneng ibu mesti eneng bapak. Lah terus aku arep takon Bu, pakku ki sapa? Jane lek arep teko karo mbahku, lek arep teko karo panjenengan ki wis suwe. Pakku sapa? Daleme ngendi, jenenge sapa? Mosok eneng aku ora enek wong tuwa lanang. Jare wong wadon kuwi mung gimbol. Sing ukir jiwa raga kuwi jare wong lanang. Mongko eneng pengaran-aran. Wong lanang kuwi ibarate Gusti Allah katon, nek wong wadon kuwi pancen suwargane anak eneng telapakane ibune. Sebabe apa? Wong tuwa wadon sing gimbol aku suwene 9 sasi punjul 10 dina. Nek wis ana 9 sasi punjul 10 dina, wancine lairiku nang jabang bayi wong tuwaku wadon netepi perang sabil. Perang sabil iki lara sewu dadi siji. Kurang-kurang bejane mati. Mula nganti ana pengaran-aran swarga kuwi ning telapakane ibune. Nenek wong tuwa lanang kuwi Gusti Allah katon. Anak dikudang-kudang besok iso mendem jero mikul dhuwur nyang wong tuwa sakloron. Lah wong tuaku mung ibu dhewe, pakku ndi, Bu? Miyat langening kalang yiwana gelar pandamun carang. Tinan lir kekonang. Surem sorotetan padang kasor lan pajaring burnaning gegono Bimahana wenging ujongan colo Nggir Antasena bener apa sing dadi aturmu ya nggir? Urang ayu, kowe aja gelo, anakmu matur mangkono urang ayu. Lakon. Mula lek tak salahke iki malah dudu anak, dudu bojo. Lek tak salahke iki mah lanangane mbiyen. Mula ya mula. Wong ya aja pehake payu. Aja pehake akeh wong seneng. Angger wong dikentrik. Angger wong disenengi. Anak teng tlecek. Oh, antenan aku di bojo sitok kamu ora karuan genahe. Iye. Sing payu-payu, sing cilaka ngempet.
Antasena. Piye, Bu? Jane aku ora perlu krungu, ora pengen krungu tembung lamun to kowe takon bapakmu. Antasena, Antasena lamun to kowe gedrenggonmu kepengin nyumurupi marang bapakmu. Bapakmu kuwi satriya panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Lah salah Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Mak plong rasane ngatiku, Bu. Bareng si Bu ngendika nek sekaya aku kuwi anak panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Bu, rumangsa biar padhang atiku nek ngono Ibu banget tresna karo anakmu lanang sing kaya aku iki. Mbah, piye nggir? Lega atiku Mbah sawise Ibu wis paring dawuh karo aku nek aku jare anak Werkudara. Lah apa kowe arep goleki saiki? Bu, aku ki arep rabi, Bu. Aduh. Wis modar iki engko, pake modar iki engko wae. Wis. Rumangsa mung seneng tok ngantek laire bayek, ngantek gerang pake ra mudeng. Bareng anu ngerti-ngerti eneng pak digoleki anak. Kae njuk rabi. Sing mbok ayunke sapa? Anak satriya panengah Pandhawa sing jeneng Dewi Manuhara. Wis dadi bayane atiku, Bu. Aku urip ora bareng karo Manuhara kedhuwung aku mati tak udhokke nyawaku. Lanjur piye? Gandeng aku ndi wong tuaku arep goleki bapakku. Nek wis pethuk karo bapakku gelem ora gelem bapak tak suwun dadi waliku ngrabekke aku entuk Manuhara. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lor gincanging sang maweh gandurung yen panjen mangkono tak sangoni Basuki. Ora jane aku arep teka karo Punakawan. Ndaramu ki kok ngerti-ngerti teka pake kok apa mbok omongi? Ayo Semar ngaku. Apa mbok omongi ndaramu si Antasena? Nek kok nekokke pake ngono. Mbok nggih modar gareng nek kula omong. Lho. Mati kok kancane iki piye? Kula niku mung ngrasan. Rasan piye? Lah. Jenenge sakya ana sakyane kok urip nek pertapan, gek nek jero banyu. Suraning pangan liyane enek embung bangsa keyong karo yuyu. Kula nggih ngaten, Mbah. Mbok ndang nyang daratan, nyang Amarta Pethuk Ndara. Suwe-suwe terus Ndara Antasena kok Ndura-ndara kok Ngamarta kuwi sapa to, Truk? Wah niki rahasia kok jane ngono jane. Ning gandeng dangu-dangu jeneng wong urip niku ya ning kabeh niku dicikuke kemahe. Upama mboten ngoten ndak malah ora roh pake. Ya Petruk ya bener kowe Petruk. Semar Petruk lan Nala Garing Bagong mengko dawuhna supaya ngetutke ndaramu. Seksine kowe Semar. Nggih, kula dadi seksi. Ngati-ati yo nggih kowe lamun to pethuk karo bapakmu. Bapakmu ku piyayine gedhe dhuwur nek mlaku diring karo angin. Piyayine nek iya ya iya nek ora ya ora. Ya Bu iya, mengko tak pikiri dhewe. Wis Mbah aku njuk pangestu Mbah. Iya nggih Antasena putuku sing ati-ati ya nggih. Kula nyuwun pamit tiyang ayu. Kula nyuwun pamit penemban.
ya Petruk sing ati-ati. Nyuwun pamit, Mbah. Ya Petruk sing ati-ati. Ngetutke ndara nek ditenani ya malah remuk. Wong urip ki ya mbutuhke seneng. Mung nyengko terus mlaku terus ya malah senep. Ning suatu saat men dawa umure, men kerep seger awake, awet enom ya sok nganggo tamba, nganggo jamu, seneng-seneng kuwi. Ning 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 nong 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 nong. Ya do nyiwara ora mung SMS terus. Nek nyindeni aku kuwi HP dipateni. Ora kena SMS-an. Nyambut gawe. Aku ya ngono, aku ki nek cengengesan, nek serius. Pas guyon ya guyon, nek pas lakon ya serius. Iku duwe ning pilahe. Ning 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 nong nong lho sinden iki lha apik tegak ngono kuwi ya sing edan dhewe kuwi tegak. Aja kesel, aja keju nglinggahi dhuwit kok. Tu betah melek ngeleki dhuwit. 600 ya akeh kok sewengi iki. Ngantuk ya mudhara. Gila. Iya. Jeneng kok gila. Apa sajake Gusti iki njodokke no ya. Lek tak omongke karo Danang karo Hasta sore mau. Ning ning nang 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 nang. Semut ireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang kali Bengawan Keonggung jarak sungute timun ukuran 8 Surabaya geger kepati-pati gegere wong oyak walang cinandak wadai bumbung ngalun-alun Kartosura gajah meta cinencang wit sidagari patine tinodol ngayam elo sama elo ya ngetan bali ngulon apa setyane kelakon elo sama elo ya blarak disampirke mae cerak ora ngampirke elo sama elo ya mehrahino ko ayo nek ngene iki seni iki ora nek leleren mula ora aneh nek sinden kok etan nomor 2 kuwi sikile kok gelang mlaku krompiang kaya ludruk
Ki bengi iki ning kene bar kuwi bablas nyang Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah, bablas nyang Semarang. Alhamdulillah Gusti Allah maring rezeki akeh. Amin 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 amin. Coba saiki aku arep nyuwun suarane sing kaya etan nomor loro. Ndang, apa? Kelebihanmu apa kelebihanmu? Niki wau saking rencang-rencang campur sari enten sing mirsani nyuwun memani. Apa? Ya, ndang nganggo bawa ora? Apa? Idep mungkin malah kaya kewalik ngene apa? Niki kan kersane tampil beda. Iya, nek mung padha kancane ya moh iya ra. Beda. Wah, jan. Ding celorot. Nah. Kuwi nggon sirah kuwi ya Mas. Nggih, mugi-mugi nek jenengan kersa mbeta kula. Go nyandi. Nggih karek mriku kula dibeta teng pundi-pundi manuk mawon. Oke, oke. Nah. Le muni kono kuwi deg-degan malah le gender. Jan. Ayu-ayu jaman saiki beda karo sinden. Kula nggih ayu niki. Ora ayu-ayu beda karo sinden biyen. Sinden biyen iki wis tuwek ambune PPO wae. Ya iki ambune iki saorarane ya minyak sing wangi. Ikan dhewe agek le mencep ayu kok. Biyen mencep malah ngiler sinden biyen. Ya ndang, Nduk. Langsung ke ya. Sing gendere saka judeg malah ora nderi malah.
Nggih nyuwun sewu niki tasik nyuwun ajar. Oh, pinter no ajar piye dasare lemu nyanyi kuwi iki. Jenengan beto wangsul to kula. Heh. Jer kon go Bali go mali nyandi. Sesuk. Nggih kersane kula semur teng Jawa Tengah ngoten. Ya, beres. Teng mriku nggih usum Brambang. Hah? Teng mriku nggih usum Brambang. Ah, Brambang akeh no. Wonten pitilan apa mboten nggih? Hah? Arep ngopo? Arep pidil Brambang piye ning kono? Mane-mane ayumu wah kowe ning kono kira-kira melu aku seminggu no wah saya sip. Dados. Hah? Seminggu pun dados. Dadi lho kamu Dados namun. Hah, sip. Nah, saiki coba ya Cahayu. Piye tan dhewe iki? Heeh. Iki bingung ta kowe iki? Aku ya blek ora roh apa-apa nek ngene iki. Nah, bawa nduk, bawa. Po caping gunung ning pelok barang, ya. Oke. Oh ya. Bawa pengasih danang tak tunggu.